Takobal ya Karim, minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin nggih Pak Bu nggih. Salam rupiyen. Assalamualaikum. Sekecak lenggah kula tak nutuki langgam riyen nggih.
nalikane roing wengi atiku lam-laman siro wong ayu nganti mati ora bakal bali rakae lintange nangku. Bapak Ibu, barang matur mohon izin menika kanca-kanca sound system badhe kepareng oper genset, silakan monggo disesuaikan daya listriknya supados acara bisa sukses. Monggo.